Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa. Sugeng enjang. Sami sehat nggih? Sehat. Alhamdulillah. Monggo ingkang boten wonten kaitanipun kalian materi bahasa Jawa disimen rumiyin nggih, ingkang buku bahasa Jawa dipun cetak rumiyin. Sampun? Nggih, ingkang setunggal monggo kita duduk sesarengan. Mbak Naira monggo dipun pandegani donga. Amin. Ya, matur nuwun kagem Mbak Naira nggih. Nggih, salajengipun Pak Guru badhe ngabsen rumiyin sinten ingkang boten lebet ya. Nggih nggih? Nggih. Alhamdulillah. Nggih, wonten ing kaliyan dinten menika samangke kita badhe nyinaoni babagan maos aksara Jawa. Cobi Pak Guru badhe nyuwun pirsa. Sinten ingkang mangertos cacahipun aksara Jawa? Kajeng? Nggih, pinten? Kalidoso, nggih. Salajengipun sinten ingkang sampun apal aksara Jawa Purna? Jo, nggih. Oh, nggih, pinten. Mbak Asti nggih, pinten nggih sampun paham nggih aksara Jawa Purna? Nggih. Nah, kanthi miwiti dinten menika mongke kita nyanyi sesarengan. Nggih menika kanthi irah-irahan nyanyi aksara Jawa. Nggih, sareng-sareng nggih. Setunggal, kali, tiga. Ayo simak aksara Jawa. Salajengipun wonten ing pepanggihan dinten menika kaitanipun kalian sinau aksara Jawa menika wonten ancas utawi tujuan pembelajaranipun. Ingkang setunggal ancasipun inggih menika mangke saben siswa utawi peserta didik saged memahami aksara Jawa Purna lan sandhangan swara. Ingkang kaping kalih inggih menika peserta didik mampu maos utawi saged maos kalimat utawi ukara aksara Jawa ingkang ngandharaken utawi nedahaken sandhangan swara. Terus kangge pambiji utawi asesmen menika mangke wonten kalih ingkang kaping setunggal menika asesmen formatif utawi sikap ingkang dipun biji inggih menika sikap gotong royong. Salajengipun asesmen sumatif inggih menika ingkang badhe dipun biji kaitanipun kaliyan keterampilan maos aksara
sanesipun. Nah iki. Wanita. Oh menika nggih. Terus tempat. menika no. Nah, no. Sanes ma, tapi no. Terus wonten ro, wonten ko, ngantos wonten do, pungkasan wonten ngo. Terus salajengipun, nah menika cacahipun aksara Jawa Kuno. Wonten kali do, sadana menika wonten doni ingkang ingkang badhe dipun sinaoni menika sadana soro. Sadana soro, sadana kaliget, sadana lanjono. Sadana soro menika cacahipun wonten pinten? Gak tapi jenenge suara vokal terus wonten paling terus yang perasaan wonten paling karo awujud nah menika tuladhanipun anggenipun tembung tembung saking sanjangan swara cobi dipun waos Mbak Asti wulu terus siji terus sajenipun tempat awujud dados nanti dan menawi tali menika nek pepat niku ampun sepen terus tuladhanipun jare nah terus pungkasan tali taruh emok ayo nah diwaca wujudnya terus tuladhannya nah menika wonten tuladha sanesipun cobi sinten ingkang badhe maos nggih Naila Rita tuku sepeda nggih terus nomor kali sinten nggih Asti kita lunga wingi sore nggih nah salajengipun kangge mangke diskusi lan sinau sesarengan mangke dipun bagi dados kali kelompok nggih Mbak Naila tolong dipun bagi sampun dipun bagi kelompoknya sampun nggih terus mangke dipun tentuaken sinten ketuane sinten kalian anggota sampun nggih saben-saben ketua majen nggih mangke Pak Guru paling modal dosa nganti kali dosa menit kangge diskusi sareng-sareng menawi sampun maka dipun lebetaken wonten bal menika terus dipun uncalaken wonten ing kelompok sanesipun kelompok setunggal maka dipun uncalaken kelompok kali terus kelompok kali maka dipun uncalaken kelompok setunggal paham nggih wonten pitakanan
diwiwiti. Kelompok hari ya, dan kelompok kali. Sudah kali itu juga dipencarakan Mbak. Awas, hati-hati bawa oke, sip. Nah, kalau kamu bicarakan mana dibuka, terus dibuka kalau dibicarakan, ya, dibuka terus saat jenipun kelompok kali kelompok yang kelompok sebelah pencarakan. Ya, bos. Atau dulu Mbak. Yang makan. Sambun? Sambun. Berarti kelompok setunggal ini ingkang majeng, maka dipun waos Joni, buku, sepatu, warna biru. ya. Joni tuku sepatu warna biru. Leres napa sanes? Leres nggih? Leres. Leres. Nggih, leres. Terus kuning. Kayak apa? Kuning. Nggih. Kuning. Aku maca buku bahasa Jawa. Sama leres dereng? Leres. Ya, leres. Tepuk tangan. Mulai. Ibu tuku sate wingi sore. Sama leres sama dereng? Nggih, sampun, leres. Terus salajengipun Meli diwenehi uga sate uga gulai. Nggih. Nggih, niku enten sing kewalik nggih. Sate uga gulai. Ngedepun sate uga gulai. Sate uga gulai. Nah, sate uga gulai. Nggih. Wonten tambahan malih? Oh nggih. Meli sanes meli wae nggih. Kasih kiramas. Meli diwenehi sate uga gulai. Nggih, ambune wae Pak. Nggih kan sate uga gulai. Tapi gulai uga sate. Nggih. Nggih, kalau mau sampun nyinaoni babagan maos aksara Jawa. Nggih, kagem refleksi. Inggih menika cacahipun aksara Jawa wonten pinten? Kali dosa. Menapa mawon sandangan saking sandang swara. Wonten pinten cacahipun? Gangsal. Menapa mawon? Terus terus kalau mau sampun versi yang tepat nggih, anggenipun maos taling kalian pepet menawi taling menika menawi pepet menika ampun kesupen nggih. Senang mboten sinau aksara Jawa? Nggih. Kanthi evaluasi wonten ing salajengipun, mangke Pak Guru badhe maringi tugas. Nggih, tugas utawi bagian ing dalam dipun serat rumiyin, terus kepanggihan salajengipun dipun waos tunggal-tunggal wonten ing ngajeng. Nggih, bagianipun kados pundi? Nggih menika maos aksara Jawa. Ini aksara Jawi. Ini mboten napa-napa aksara Jawi utawi aksara Jawa. Nggih. Mawon. Tugas mbok bele wonten pitakenan. Betul? Sampun paham?
Monggo kita pun kasih pepanggilan dinten menika kanthi dedonga dipun pandegani kalian sinten? Mbak Asti, monggo dipun. Nggih, matur nuwun. Pak Guru pun kasih pepanggilan dinten menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.